Alhamdulillah lur panas ya lur. Pada siang kali ini aku iki wis tekan nganu lur, makam Islam Desa Medini ya. Nah, gitu. Ini ya lur. Nah, ya aku ame cek lokasi pagelaran pentas Ketoprak Purwo Budaya. Dua kali ini kalau ketemu lur, saya ketemu Ketoprak Purwo Budaya ini dari Medini, dari arah Kudus kota menuju ke Jalan Purworejo, batasan Medini sama Selamat Jalan dan selamat datang di desa Kalirejo. Udah ada tuh. Nah, ini ada jembatan ini nyetan koto, jembatan lurus ya lur arah Purworejo, Kalirejo dan Kudus lagi. Dan di Kudus ada dua titik lokasi, Margo Budaya dan Purwodaya. Saya sudah sampai jembatan ini ya lur. Paling panas lur. Iki acarane sedekah bumi lur, tapi pentasnya Ketoprak Purwodaya ini malam saja ya lur. Dan siangnya itu gelaran dari sini budaya ketoprak. Ketoprak, siang budaya wayang kulit lur. Mau aku teko Margo Pati ya. Agung Budaya karo Sido Dadi Budaya. Ambil Margo Budaya ana terban di Pulau Kudus di Lungo-Rempol Kuidul Pucuk Kulon lur. Nah, iki wis tekan laksana pertelon iki ning ulon luaring lapangan tahap apa iku ya lur. Lur pasar malam ya lur. Pasar iki pasar Kalirejo Babalan Karo Kudus. Pasar Kalirejo gitu. Pasare lho. Biasane ning kene kok lho. Iki padha ta lho. Soale aku lagi cek lokasi iki lho. Nah, lur iki abane wis ana. Nah, ora sado-ado ya lur. Iki apa ning kono lho. Penase wayang kulit. Balik desa iki ya lho. Wayang kulit lho. Ngau beres ya lho. Pasar iki balik desa iki ya lho. SD 3 Kalirejo iki lho. Pagelaran pentas Ketoprak Purwo Budaya iki siangnya ini wayang kulit lho. Lokasine untuk ngarep panggung aku lho. Pentasnya malam saja Ketoprak lho. Tapi siangnya ini wayang kulit. Padha lokasi Langan Marsudi Budaya dhisik kok ya lho. Nah ini ana tlatake. Wis sepi lho mremo lagi wek pira ya lho. Nah durung ngono. Tak sepelo panggung ya lho. Wah, siangnya wayang lho.
siji ana truk ngene loro lho. Wayange perang ya. Coba mendekat ya, Lur. Sama. Samping kanan panggung gurine niki lega. Kok ana sih, Pak? Iki ning mburi panggung Ketoprak Pura Budaya. Pentas wayang kulit ya, Lur. Tanggane nggih. Pengen cacuk kali wonten kok malah mbok, Pak. Wayangnya loro, Lur. Durang derek mawon ya ora apa-apa. Kabeh do melu-melu ora apa-apa. Lo mau derek wae. Sancari karo bos wit karo yo Pak Ungu. Lah sisa tak omong ora ngene tak aturi dawuh Prabu Mandura Prabu Baladewa. Dina iki ngawat-ngawati Prabu Kusuma. Menyang negara Ngrajang Gempit. Gatot Sagu. Gua takut. Ya. Lorjo, gua saku ya. Wis jos. Aduh, mulai saiki budal. Nek aku nancepe wayang iki, kula nggih sagu. Terus perang ning kono aja mbok tantepi neh, Bos. Kok kapan rampunge, kapan goro-gorone ngono terus. Langsung saiki ayo budal saiki. Panggung ini iki lho. Truk loro jalan. SD iki ya.
Ini ngarep panggung kali ini lho. Ngombo ya lho, balik desa iki lho. Lho wayang enak lho ra. Apik lho. Coba-coba boro-boro. Wong nang griya mangomang magunggung kanduan riman leleno tanpa kambing oh yen tatuluso manggo sanjau tomo ana pawongan saka ana tumuju kene sapa kowe Udawa kan dadi aran wah Udawa apa dawa tenan Mas teman sowe yo tepungake aku tumanggung panitia jenggot ini jenggot yo Ini iki lho suasanane pentas. wae Udawa Bali Iki wayang kulit dan kopringi wayange lho. Dan dari saya jika ada tutur kata kurang tepat mohon dimaaf ya lho. Dan inilah suasana lokasinya masih sepi lho. Premo lagi mek telu. Ya akeh tontonan jadi ini Premo milih. Nah iki lho lho ana masjid iki lho. Ya lur, baik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.